mriki Mbak Niken. Monggo, Mbak Niken Salitri, monggo ayo. Tobil wong legan golek ngomongan. Ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa. Kula rada anyaran ditinggal umah. Awan-awan kok nang karepae. Awe-awe. Awan-awan kanggo ora mati penting. Semarang mas tuku kelapa tingante kesukalan betul-betul kita ngepring. Selamat malam, Bu Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mas Bayu. Selamat malam hebat, saya sehat, saya laris. Nah, moga-moga jaga kesehatan, sing penting jaga pita suara. Ya. Ki rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha, intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahayu kae? Lha wong beda kene basane cetha iki perkotok-perkotok kok. Desa Nowocoro Negoro Tawa-tata gawane watak wantu dhewe-dhewe. Wih, ngerti ta? Kok Desa Mowocoro, ngerti ta kowe? kowe dhewe ra mudeng. Desa Mawacara kok coro. Iki lho. Yo piye kabare yo? Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Mbak Niken yang cantik jelita. Sehat ya. Kita ketemu. Yalah, enake. Mas Bayu. Cahayu, nggih, alhamdulillah. Selamat Ngono kuwi malam. jenenge. Selamat malam Mas Cah. Pian. Hah? Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki ya ta Pak Elisa? Iya, tak sopan santun cantik. Iki tembunge saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami, nganti bathak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampai pengen disalami. Heeh. Ayo anu ya kabeh padha ngatur Loh. assalamualaikum salam. Waalaikumsalam. Ora ngrasake. Waalaikumsalam. Apik. Rezeki iki dhewe-dhewe kok ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki. Kowe jangan meninggalkan sejarah loh. Apa itu? Sejarah. Oh, kok Sujaroh? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah yo karo aku to. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh, gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih, jadi Ya. enggak kelihatan. Oh, tadi. alah ora ketok. Oh. Niken ki saya gede kok picek ya. Piye to? Pripun? Lah wong tuwek kemom jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya, iya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan Iya. naik gitu kan. Ha-ha. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa, cepet tuwa. Aku ora cepet busine mbrebet. Mboten Pak De, mengke lek jenengan marah-marah terus, jenengan mengke cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh Aku marah-marah. anggere kepethuk Niken iki wedi lho malan. Kok wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing Enggak. ngelingke. Ngelengke, sampean kan yo ngelengke aku, Nduk. Aja diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih, muka putih. Rambut putih uban. obat. Rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampean iso tuwa alhamdulillah urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Lho, kuwi dirungokke. Oh, aku mah dirungokke aku ngomong karo dhewe kok. Oh ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok dukung. Padha. Piye kabare? Wis di pacar apa urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak D kan. Loh. Jajal kowe kira-kira ora enak balik ki. Alah nek koyo kowe malah ora apik. Wong aku ya ora ngelekke. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah Ora durung kudu- ana sing cocok apa ya dipeksa. Kan kula kan dereng lulus SMA to Pak D. Aku kelas piro, Nduk Cahyu? Kelas 3. Lho, kuwi kelas 3. Fokus Kok belajar. sik kok perkara sekolah urung lulus SMA. Aku SMP wis ngentekki 3 kok. Oh, garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai.
Wah iki niki loro karo do dereng duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa yo jek sergap pendidikane. Gelar doktor, nduk niken kelas 3 SMA. Kelas kuliah. Padahal wis tak kei rumuse yen kepengin ndang duwe pacar iki gampang. Pripun? APS sak lembar tulisi diskon 50%. Kok diobral. Lah sing ya sira apa wis saiki kowe saiki sekolahmu ning di kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri. Kelas 3, tapi 3 opo gak ngerti. Piye to kowe iki? Gak apa ora ngerti piye? Piye kok IPA IPS ya dia lah ono IPA IPS sampe begek kae. Saiki 3 opo? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. Oh, tebel. Tenangan kok. Ya wis Dalam. Ini moga-moga pendidikane kecekel karirane ya saya cemerlang. Amin, pangestune. Nggih. Wis dongkas wis dokter wi. Ya tetep banget sih. Niki anu Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu nduk nikah niku dilanggamke sih. Nggih. Kalih Mbah anu. Nggih, karo Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng capek gunung duet kalih penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyune Pak Junrien dibawani sik. Nggih. Ngrungokke nikah wis suwe ra tau petuk aku. Nyuwun ngempel Nyi Damsari ya ora apa-apa Cahayu. Asmarandana mawon, Mas. Oh, Asmarandana boleh. Nggih, monggo. Sayang apa suarane? Ya, Nduk. Aja aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng. Oh. Terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari anak-anakku. Lanjut, Ken. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa itu pesawat. Dewa ki iso mabur apa ora? Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Lagi ngerti iki dewa. Berarti kalau aku pamit ning mamaku mah aku mau naik dewa ngono. Naik pesawat. Wis to menengo sing nontone percaya kowe geger. Ya wis. Ayo. Nyangking bokor kancanane kok bokong bokor to. Bokor bahasa Indonesia apa? Python. Bokor ya bokor. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe ndekeki wong tuwa. Isi neto ngatatu isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. Sedang kok panjang sekali. Aku agar iso tak dawake kok Mas. Sandang kelaman pangan
Ema Mas Bayu, kula wau dereng doaken Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to? Peng 2. Nggih, 2 kali. Pak Jun to? Pak Junedi. Nggih, Pak Junedi. Nggih. Ndongake apa Cahayu? Heeh, Pak Junedi. Wah, guyang. Wong kleru kok guyung. Lah kan Pak Sanusi iki jeneng bupati asmane Pak Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk malam hari. Beliau Pak Bupati sudah merestui. Merestui ya ora bakal editan kene. Iya, gitu maksudku. Pak Junedi matur sembah nuwun. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badene ketiga. Amin. Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. Nggih, Bapak Bupati, Bapak Sanusi, Pak Sekda, Pak Kapolsek, dan yang terpenting Pak Kades. Pak Kades, nggih. Pak Kades asmane sapa? Pak Harinadin. Wah, tak ngomong wae. Harinadin sapa? Pak Misdi. Pak Misdi kok Harinadin iki? Nggih, Pak Misdi, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah. Mugi-mugi panjang umur, sehat, selamat wilujeng, Pak Deuki sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Sampai enteke wong. Dadi karep niki kan ben wong sak donya mati Mas Garing urip dhewe alhamdulillah. Moh. Kok dungake panjang umur. Aku urip dhewe ning donya kowe arep tuku kopi ning ndi? Lah berarti teman pilih dhisik apa keri? Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati kok pilih dhisik apa keri? Sedengan berarti sedengan. Sak titahe. Nah, nggih. Yo, ninggal katresnan. Yo, ninggal katresnan buka celut dilanggamke dhisik. Maka, ya, Dek. Nangis selingku kapan kau balas janji-janjimu aku bangsa satu ganti
satu anteni anti saelengmu. Alhamdulillah. Duh Niken. Salam. Rangkaian acara bersih desa akeh banget. Ya. Diwiti mulai tanggal 2 Juli. Nggih. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Wah, Nggih. pepuden. Maleme urwatan wayangan. Nggih. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki nduk sahayu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu Mas Gareng. Napa? Karang Taruna gitu, Nggih. Buwono Abadi Nggih. ini dibantu dari mahasiswi yang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh nggih, matur nuwun. Selain dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru prakrim wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Nggih, luar biasa. Namanya juga Merti Desa dan ini Nggih. ternyata disengkuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga mahasiswa. Mahasiswa. Ini sekaligus memperkenalkan budaya. Ojo nanti sok penerusnya awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom itu ojo isin dadi presiden, ojo isin dadi penyanyi. Betul. Ojo. Kowe iki cah loro iki hasilé saka nyinden, hasilé saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunen ya. Ojo. Kuwi anu lho, apa kira-kira ngono. Ya. Nggih. Kok medeni wong. Pokoknya dikenalkan dulu baru kuwi son resnani. Berat. Makane waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Waiting padha wedoke ra mudeng lho. Wi- Takono Witing. weten Apa? Tresen jeleren seko gulinten. weten Ting kulino jalanan saka kulino. Waiting tresno. Ting tresno jalanan saka kulino. apa? Rada kepleset. Wong iki kan padha wedoke ra mudeng lho apa meneh sing lanang. Ajaran Ya. ya. Pak Kapolsek ngersake capek gunung. Nah, Badhe dibawani kiambak napa dipasrahke nduk Niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung cah loro pun standby. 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 Sak diberi barang. Standby. Standby iki siap. Anu pun bawani lari kali nggih, Pak. Oke. Nggih. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak
Iya. Wi Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Orkarus Orkarus Alaso. Ayo. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus Lincah anaknya. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dheweke. Karena memang dia bukan tipe maunan. Ros itu bunga. Kamu seperti bunga ros. Wes rasa tak ngomong. Ijeng ki lho, Buri. Iya, Alaso. Alaso. Aku suka dia. Lalu dia tidak menyukaimu. Ya. Terus so. Ngopo to ora aku yo. Takon tok sing nguncek iki. Bojoku ora tau tak unceki kok. Ora anak-anak ayo. Mana loro. Yo, capek gurung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Mas Gareng sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De kita nyambut gawe. Yo Mas Gareng yang tengah. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, bagian ngedusi. Ayo. Masa ulang mate. Anu. Bejo-bejane Niken sik, ayo. Saben bengi nyamang. Kok Pak De ayub-ayuben ngono to Pak De? Ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, jan mungsuh kuwi tak kuat-kuatke. Alah. Oh karo putune kok kaya ngono. Maksudnya kuat joget. Wah, ngono. Itu kan dindi. Ayo. Sampun. Wes kok. Wes to. Wes. Lu jare jegreng. Lah sampean ora mumbul kok. Iya, enggak mau mumbul. Ora omong. Ayo Cah, mumbul Cah. Iya. Yop. Iya. Au. Gayane iki lho. Ayo bathine dadi gareng nyedaki cah ayu-ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Bathine ngelus-ngelus debok tok, ngopo? Wong gaweane dhewe-dhewe. Nduk Niken. Gandeng suarane apik, larase pleng niki entuk anu bebungah. Ora sepira kae sing penting tandha tresnane. Terima kasih, matur nuwun Mas Bayu. Ganti Mbak Elisa. Ayo. Anu. Yen memajan mung karo senor kuning Bocah jegleng. Yo. Ya. Mbak Elisa dapat bonus juga ini. Matur nuwun rezeki anak soleh. Laris manis tukang bok-bok tukang biles laris manis. Sajake bakul pasar wage ngono. Aku sinau ro bakul kaya. Laris manis. Bobok. Kok sing dikeki kok sing nebang tok. Lah piye? Lah aku. Wong kok sik urung rampung. Oke. Niken, ayo. Awas. Yop. Oi. Ya. Ngopo kuwi ya? Ayo wis ben mumpung petuk cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Ayo. Elisa lagi. Kae lho. Jambur wis ora patek ketok yaene kok. Wis tuwek tenan bae. Blereng. Sing sabar ya Ken, ngladeni wong tuwa sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Wah ketok megap-megap didak ngono ya. pacitan
Ken, memang mangkat kau Kediri jam pira Do Cahyu? Niki mau kula jam 4 Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ta? Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun Pak De? Padha niken karo Bayu padha. Adik kakak. Adik kakak. Padha piye? Patine jeglek, apa tinggal caturan. Lah aku mau urung takon lek mangkat jam pira kok. Lah lha terus derku ndi? Wis ngono, mumbul. Apa ana gareng mumbul kok nyek. Ya wes, ayo. Ya kan, Nano. Panas. Yo, parian sih, parian iki diselingi parian. Oh, alah telek. Parian. Parian sih. Yo, Mbak Fahmi. Anu Reno, yo mencongak, cek. Ayo. Menyang kolam. Menyang kolam. Ngumbah bayem. Mbah Bayem. Masyarakat Kedung Salam. Masyarakat Kedung Salam. Tansah ayem tentrem. Amin. Yo jajare Mbak Suci. Anu Reno. Tuku kloso. Tuku kloso. Neng pasar legi. Neng pasar legi. Sedaya pramiarsa. Nggih. Mugi kebak rejeki. Amin. Yo Dita. Anu Reno. Ana cireng. Ana cireng. Diwadahi kerdus. Terus Pati gareng. nggih. Pancen bagus. Waduh. Kaya Wedhus. Oh, telek. kok gelo iki piye to? Nek kelas kene iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis wis ora usah. Aja kaya wedhus, kaya wong. Wis ngono. Wis. Terus kuwi. Yen kaya wong ki aku wedhus. Ayo jajare sapa kuwi? Mbak Ika, oke? Iya kah? Reno. Tuku tongseng Tuku tongseng ning Boyolali. neng Boyolali. Pak De Gareng. Pak De Gareng. Ganteng sekali. Kaya. Sapi. Ya. Ora jane sijanmu ki peternak to. Ngapa to? Lah siji wedhus siji sapi. Ayo ben wong dhek peternak ya ora apa-apa. Ayo jajare sapa kuwi? Ayo. Mano Reno, ayo. Bapak siram. Bapak siram. Aku nginjen. Ya ben wis dijen bapake wis ben apa-apa. Nginjen bapake ngopo ya aneh. Banyune ances. Banyune ances. Terus Warga Kedung Salam. warga Kedung Salam. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres. Ya wis ances itu deres ya wis. Udah tak ngenteni udan ya. Ayo Dini, cek. Mano Reno, ayo. Pak Imam. Pak Imam. Rayine Pak Amin. Baik Pak Amin terus. Khususon Desa Kedung Salam. Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakhatan rakhatan wasairan baladin muslimin. Waduh. Amin. Nggih. Matur nuwun Bu saja. Aku ayu-ayu bae Petruk. Ayo. Lah jake kok sijanmu kabeh. Ora apa-apa iki calon ustazah kok iki. Ora segenahe sijanmu ora genep kabeh kuwi. Ayo terakhir iki gitari. Anu Neno. Egen. Ngucap salam Ucap salam ring para sedaya. mring para sedaya. Terus Mugi warga Kedung Salam terus bahagia mulia. Bagio mulya amin. Ya. Angele. Ayo. Ayo nduk niken. Mana Neno, ya kan? Tuku kotang. Walah. Malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa ora nganggo to? Kuwi parian ya, Dul. Sabar dulu. Ya, saya mikir kok. Nih sabar dulu, sabar share. Oh iya. Ayo. Tuku kotang. Kotang. Tak polisi. Ayo. Dai. Apa? Diadai. Kotang iki wadah, Jawa kotang jajan. Kayak diadai kresek tapi kurang kresek. Oh iya. Diadai. Apa? Ada apa? Diadai ada. Ada. Tiada ya ada. Tadi ada tiada ini. Iya. Terus Sing nonton wayang. di nonton wayang
Mugi-mugi rezekine kata barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Mugi-mugi kagem sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau Ustazah ki Mudin. Yo Mbak Elisa. Aduh, yo. Ana sing jengat. Apa rek? Apa Mas Daring apa? Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, nggon. Lah gara-gara rong tuku kawan iki lho. Kawan parikan yo. Ana sing jengat. Ketok dawa. Nggih, basa manung-manung. Karepe apa ben ora kleru sing mikir. Kawat itu lho, kawat jengat, kawat jengat, terus sosok jengat-jengat to. Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Kula dongaaken panjang yuswa. Lan jengat ke mau apa? piye? Ayo kuwi masyarakat. Oh iya. Berarti masyarakat Saminaka iki jengat bareng. Angele tinompo umum. Wani mumet aku. Yo Mas Gareng. Aku yo. Ayo no. Ayo. Kades Kedung Salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Ya aku lak piye iki. Candaan iki apa? Yo aku mau butuhke Kades Kedung Salam Pak Misdi ku yo. Oh, masyarakat Kedung Salam ugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Ayo. Ini kan nano, ya kan? Panas udan. Awas jelek siap. Udan panas, ala panas udan, panas panas panas, udan panas, panas panas udan, panas di udan nih. Ngerti Mas Daring guyu dhewe apa? Kok iso panas-panas diudani iki lho. Nglegeno lak ya masuk angin. Lah ya panas terus diudani teko udani ngono. Diudani yen cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kah? Diudani iki blundus. Iki udane teko tegese diudani lho. Diudani terus mandi to? Yo panas. Mau Pak Junedi. Adem-adem adus Pak Junedi. Ayo. Aling-aling. Anu. Capek. Muni lagi. Muni no. Ora piye. Oh diteni kancane mosok ya ora muni. Kok nek ra ditabuhi dikira yagane iki yaga wegan. Iya. Kowe iki tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren kowe omong terus. Der, Cok. Ya. Wes. Pun. Ora mbok der ra paten. Ora itu Mary aku wis cair. Aku wis iki. Anak, kuwi pira? Yo. Piro iki? Sing penting iki berkah ora perkara cacahe kok ya. Mas Gareng. Pak Aldon. Nika anu dawuh saking Pak Bupati, semoga menjadi semangat warga Kabupaten Malang. Gitu. Karena beliau itu ya ini senang mengapresiasi sesuatu hal yang baru. Ya. Ya betul. Seperti kali ini wah luar biasa ini beliau. Leres. Rawuh mirsani ngestreni mengestoni. Nggih. Niki sadurunge mbacutke aku tak bageke karo widodari sing tumurun saka Kayuangan niku. Wilujeng dalu Mbak Yu. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu Biung Cangek Bayu Limbo ingkang kula hormati kula tresnani. Alhamdulillah. Menika kabaripun kados pundi Mbak Yu? Kabaripun pengestunipun sae sanget wilujeng sedayanipun. Amin. Anu ya,
kaya kendaraane cah nom-nom ya. Apa? Bodine resik kempling bareng di starter blekotok. Ora kok plekot-plekot. Lah iki omongane kaya ngono kuwi. Aku lo langsung nyambung sama Pak Dalang itu cerdas Pak Bayu tuh frekuensinya dari siji langsung cep ngono lho. Wis konco plek yo ngene. Kamu kok plek kutuk ki enggak nyambung berarti karo aku. Iki jane omong apa to bocah iki? Iki lho Pak. Omong aja dilumimil. Point to the point, cetot ditampa gampang. Mbak Elisa, bidal saking Ngayodya jam pinten kala wau? Benges nipun, benges dunipun bidal menika jam 2:12 langkung 3 doso. Tempo kok 2:12 ki piye? 12 lho Pak De. Loh, 12 ki 2:11 ora 2:12. 10 apa? Sedoso. Lah ya di atasnya sedoso, ya berarti kan 12 kalih doso, terus belasannya kalau pakai belas ya belas kalih doso welas. Jadi saya goblok aku kopok ini tuh nanti. Aku sih ora paham, aku sih ora paham. Kalau belajar wong iki salah dibenerke. Sing asli wong Jawa ki aku. Oh, jadi sing bener 2:11. kalih Sampun dumugi mriki. Oh, Jenengan dumugi mriki ini Mas Garing Jam 2:11. oh Mas Garing tekan mriki 2:11 berarti ora dhewe dheke karo 11 ta oh panjenengan kalih welas. Kok mboten dijak minggah panggung welas. 11 rata ajak munggah panggung tak kungkum ning pantai ngono. Oh, nesu-nesu sing tenang. Nek tadi guru kudu ndunungke, nek salah dimok benerke. Aduh Mas, kaya omong karo company. kok omong company wae ta Apa coba coba le. ya ora wong kaya kupingmu sing sulaya Iya. aku ngrungokke kowe penak-penak wae Penak-penak iki Mbak Elisa Nggih. panjenengan mengucapkan menapa untuk acara bersih desa niki ndongake napa Oh, nggih. kaya ngene lho omongane kok ngene sing diteni Pak Kapolsek ya iki. Ojo disepelekake. Ah, nggih. Arep ndongake napa, Mbak? Kula ajeng mendongaken menika masyarakat ingkang sampun tumplek-blek wonten mriki. Oh, golek wektu, golek kesempatan. Ora disekeli bablas. Kok masyarakat Apa masyarakat di basa Jawanya apa? masyarakat Mata bahasa Jawanya mata? moto Ada basa Jawane? ono Masyarakat? masyarakat Yes. Ya weh. Kula dongakaken sedaya ingkang rawuh sampun kersa tirokot nek Wah, bener. melek Apik iki. melek sewengi atas. siapa sih Masyarakat sami tirokot ya ta? Masyarakat sami krokot-krokotan iki pengitan. monggo sami cokot-cokotan. Tirokot itu lho. Masyarakat yo masyarakat Ya. aja masyarakat. Masyarakat utawi Bebrayan. ning desa mriki. Pangapunten nggih Pak Sanusi. Ngramingen pangapunten sedaya Pak Junedi pangapunten nggih sedaya mawon. Aduh wis Kula ndongakaken mawon mugi-mugi anggenipun mereti desa reresik desa ngresi mboten namung desanipun sedaya naming atosipun piyambak-piyambak saged resik nggih nek pun resik mengke rezekinipun lancar sedaya lancar lan saged sehat walafiat panjang yuswa amin boten Amin. Mas Apa? aku pamit delok ya Karena ini. belut pipis. Ngapa ta? Ngapa? Omong sakmono dawane ora cetha ngono kok. Kowe amin wae lho. Ora perkara cetha lan orane, tapi merupakan kesungguhan Mbak Elisa walaupun beliau tuh orang Sulawesi ning kepengin ngajar basa Jawa. Sik Ngono. iki ora mung aku tok sing takon, mau akeh piyai kene sing kepengin ngerti. Akeh para masyarakat sing pengen ngerti iki mau. Sing kepengin nyokot kuwi dereng mangertos. ora kowe kuwi asal usulmu saka ngendi? Nggih pangapunten sederek sedaya kula sekotul. Oh, kok mbok pedhot tok pas muni sekotel kok mbok pedhoti piye? Ben ngomong sik iki lho. Aku ngomong dulu loh. Urung tekan ngono pas lagi nggonku iki pedhot sekotel pak pedhot. Ayo cobi Mbak Elisa,
Monggo diambali malih. Nggih, kula nuwun pangapunten sederek-sederek. Bapak kula Seko Toli-toli. Bapak saking pundi? Seko Toli-toli. Omong sing cetha titik komane sing cetha. Bapak kula saka koma toli-toli. Teteke ning ndi? Teteke ning ndi? Jare kok nganggo titik ro koma. Komane mau nggon ngendi, teteke nggon ngendi? Titik kok tetek. Wah. Komanya sebeda. Yen titik iso sak nggon yen teteke ya ning biasane. Ya, biar jelas dulu. Sekonya, koma, seko koma, toli, titik. Bapak kula seko koma, toli, titik. Lara apa bapakmu kok koma iki? Gimana sih? Bapak kula ki tanda baca koma, ora terus diwaca komane. Oh ya, ya bapak kula seko toli. Ibumu saka ngendi? Seko Lambelu. Lambemu dhewe kuwi kok Ngakon nesu ngapa ta? ngomong takon wong tuwa nglambek-lambeke lambelu. Sabar, tenang. Tepan. Ora. Kok Lambelu kuwi daerah. Oh, paham iki sok mbaca Google Map, sok buka Google Map ngerti. Makane dolano sing adoh ngopi yo sing kentel. Oh, apane kopine kurang kentel ya ta? sing dodol ngendi? Apa? Ana kopi kene. Kentel. Karepe iki kopi kentel, kopine kurang kentel. Wong kentel kok kentel. Ya dimaklumi. Aku arep golek bakule ngendi aku arep borong kuwi. Ya dimaklumi. Dimaklumi. Aku pe yo geli-geli ku piye lho. Aku ngrungokke Geli kamu geli dengar punyaku, aku yo geli dengar punyamu. Basa Jawa dirungokke yo geli. kok geli-geli ku piye? Aku bingung seprono seprene coba nek kowe pancen Jawa ngerti ra artine cengkiwing apa? Apa itu cengkiwing? Kowe ora kena dipedhot-pedhot. Cengkiwing ki nyengkiwing lho, nyengkiwing bocah ngono dicengkiwing iki ngene biasa. Ya apa itu? Lho. Nah, upamane Mas Gare mlaku te dalan to. Ya. Terus tiba. Jatuh. Nah, kuwi Terus sampean terus dicengkiwing cekel guru. Bagian sini. Oh, harus sini. Tarik bukan. Ah, ini cengkiwing. Kaya kucing kan. Kuwi jenenge dicengkiwing. Cengkiwing aja dipedhot-pedhot. Cengkiwing ora. Cengkiwing. Oh, cengkiwing gitu. Kalau tetek bengek apa? Kuwi biasane wis tuwa. Ora kuwi sing dikarepke Mas Gare. Takone tetek jemek lho. Tetek bengek. Sing dikarepke iki tetek bengek. Oh, tetek bengek. Kalau katanya kalau menyiapkan sesuatu kayak gini versi deso gini kan yang dipersiapkan banyak. Cepak no tetek bengek. Ngono. Tetek bengek Apa itu artine upama panganan. Ya. Kuwi maneka warna aneka ragam jenisnya. Tetek. Ayo, aja dipedhot iki yoan. Tetek bengek, ya ta? Wes kuwi bengek karepe ora karepe. Nggih wong jenenge susahnya. Aneka warna tetek bengek beraneka niku warna. dialek itu merupakan dialek keseharian. Tapi aku seneng loh, dia mau bertanya. Yo nek kono seneng kok penak muni aku seneng. Yo nek Maksudnya aku seneng ki mergo gelem takon. Oh, nggih. Wong pinter ki mergo gelem takon. leres. Lah yen ra gelem takon lah ora ngerti apa. Nggih. Ya. Ya. Lho ki. Kalau bahasa Indonesianya gratis apa? Tapi satu kata, Pak Ade tahu nggak? Gratis. Ya. Ayo apa? Bahasa Jawanya gratis. Basa Jawane basa Jawa. gratis. Gratis basa Jawane yen satu kata. Satu kata apa satu suku kata? Satu kata. Satu kata gratis ki apa ya? Susah toh bahasa Jawa, ketemu nggak? Gratis ki apa ya? Aku nemunya di pasar ini. Apa gratis? Apa gratis apa, Pak? Bahasa Jawanya. Nyoh. Oh iya. Iya. Tadi mau dikek kita tanpa Iya, bayar. nggak bayar. Nyoh. Itu. Kalau aku ngapunten budhe kula mboten nggak ada harto. Nyoh. Jane rong kata orang nyoh tok. Tapi Nyoh.
Nih. Ora nek karepe iki ora kok nyoki gratis ora ning gandeng iki Mbak Elisa ora nggawa duit terus dikeki nyoh gratis ngono lho karepe. Niki ambang ini wanita istimewa. Istimewane artinya sampai saat ini masih gelem sinau di kawruh sampai Allah niku gombal Mas Gareng iki gombal. Semenjak kalau ada orang cantik mesti dikatakan istimewa. Oh, no karepe ada maunya kamu. Duwe karep kuwi. Bedane karo kedong salami kuwi nggonmu kuwi. Karo apa? Kedong salam. Ono bedane. Kedong salam, kedong jero ora kena dijajaki atimu ora ono sing ngerti. Deh. Kowe ngira kedong salam, kedong wanci dalu. Aku mbok disenenono wong ora mudeng dadi ora masalah. Ning aja anu Mas Gareng, aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa sih. Ayo ngomong ora cetha kok nembang. Aja nyepelekke, Ora nyepelekke yen perkara bodi rupa oke. Suara perkara kok nembang. Orang tuh yang penting belajar, Pak De. Nah, bener belajar niku. Belajar terus. Buktine sih, aku tak nyuwun pangkur Semarangan. Oke. Angel lho kuwi. Angel kok. Oh, ning aku arep nyoba. Wong umpama kleru ya aja diseneni wong Kyai Sulawesi kok. Ayo saiki pangkur Semarangan made in Sulawesi. Mbak Elisa. Monggo. Ya, Mbak. Mingkar mingkurengang koro elak lah. Iki nggih suara flash disk iki. Wah. Apa jane menungso kok nek ndi Lah kok menawa kene ono tajepane. Wis ta, rumah kasih ta. Lanjut. akarono karenan marti si Hebat. Seketek ya Pak De. Waduh, belajarnya. Wis ora usah omong nembango wae. Omong marake budrek. Sekedhik dadi seketek ayo. Lanjut yuk, iki aja diganggu. Iki ngambang laras gawat. Ya Mbak Elisa. Ayo. Wis ketok rambute ayo cepet ya. Apa rambute? Kaya wong lairke ae. Lanjut. Ayo sithik neh. Alhamdulillah, tepuk tangan kagem Mbak Elisa, Bapak Ibu. Wah, ya Sulawesi lho. Foto melecet setete. Apa? Melecet setete. Meleset ora melecet. Meleset tok melecet. Ning anu Mbak Elisa, ajeng njenengan suarane iso kaya ngono kuwi. Ya. Ning isih kalah karo bojone Gareng. Oh, kok sakit kalah Wo, Joko daraya aku pamer. Maaf bojone Mas Gareng nek nyuwara wah wis sae. Ora ora gelem dirungokke wong akeh ngene ora gelem ngenteni wong sepi. Oh, ada nyuwara metu. Jam nek nyuwara jam pira, Mas? Jam 12 bengi metu kok omah itu. Kok kaya ngerti kuwi apa? Kuwi yo Serigala. Serigala. Serigala, serigala. Ya aku ngerti aku. Ayo. Nupa sinukarta mreh gretarta pakartine ngelmu luhur
to sakmene akeh sing tak matke gur siji. Sapa? Mbah Kakung. Pripun Mbah Mbah Kakung? Kakung ngrungokke Elisa nembang. Ya, ya. Ngematke Mbah Kakung. Ayo no, beliau ki penikmat basa gending ayo. Lanjut. Ayo, Dek. Kang tumrap ning tanah Jawa Nano agama ageme turi putih Iki ya Mbak, lagu ya penuh semangat. Nggih. Sejatine iki pesan spiritual, Mas. Oh. Pesan spiritual. Maksudnya pripun, Mas? Turi putih, turi ki apa? Karepe napa? Ayo ngembang turi no mesine. Dudu. Lah nek turi nu karepe napa? Ditutupi mori. Oh. Warnane putih. Nggih. Ingat, semua orang besok akan ditutup oleh kain mori warna putih. Nggih. Terus ditandur neng kebon agung. Kebon ki tempat untuk bercocok tanam sing gede kuwi kuburan. oh nggih. Celeret tiba nyemplung sakwise iki dicemplungke Nek ruangan. dicemplungke nang nggon kuburan, Kepundhut kembange apa gumantung tumindake rikala urip, apik apa elek. Yen apik surga, elek neraka. Kuwi turi-turi putih. nggih. Kuwi ya mung kira-kira. nek yo ora Mas. Ora yo. Ya alhamdulillah ya Mbak Elisa nggih matur nuwun. Mas Gareng wis duwe ngento-ento jlentrehke tembang turi-turi putih. Lowong Mas dienggo tinggalan aku karo Mbak Elisa ben iso kanggo sangurip. Kebungu sithik ra enak lho. Kok ora enak piye? Kok nggo tinggalan kowe karo Elisa, aku ning ndi? Lah nek sesuk balik ning Semarang, Mosok kowe ora mulih? ya mulene nek ya ora sak omah. Yo, dadi ditinggali weling ngono lho nggih Pak Elisa nggih. Ilmu kan ra digawa mulih. Heeh. Ditinggal. Jangan berbicara masalah mati dengan Saya saya. perkara ditinggali kok malah. Ya ora iso ditinggali ki ninggal weling ki wong arep mati. Ya ora to. Ku agar ngetoke spiritual ku wis jedul bahaya iki. Nggih pancen Mas Gareng niku bahaya Mbak Medeni. Bahaya nggih. Wis pisan iki wae sampeyan aja sak bahaya. Piye? Nggo ragat putuku bengi iki lahir. Iya. Alhamdulillah ya wis nggih. Ah saiki wis dadi mbah kok Mbak Elisa. Nggih, selamat Pak Dadi De. mbah, selamat. Nggih alhamdulillah. Nggih. Wis peputu loro aku. Wis ora kena polah-polah. Saya menep, saya menep. Aku kan apa? Saya menep, saya menep. Kuwi nek wis dadi duwe putu loro kon saya menek sampean. Menep. Kok menep? Menep, nggih. Menep. Tak goleke kanca sijine. Sing rada cetha to. Rada cetha ki omonge ra cetha. Oh ya wis. Ya Mbak